tri perkara guna kaya purun. Guna nyata Raden Sumantri wis bangkit ngasoraken Ratu Sewu kaya Raden Sumantri wis bisa mujuti pamintane Dewi Citrawati kang ngersakake putri Sadhu Mas Purun. Satemah Dewi Citrawati purun kaboyong ing negari Maespati minangka dadi prameswarining Prabu Harjuna Sasra. Enggaling carita dening Prabu Harjuna Sasra Raden Sumantri giya sinengkakake ngaluhur minangka nindya mantri muka kekasih Piyana Patih Suwanda. Wis ndungkap dasawarsa nggih Patih Suwanda ngabdi ing Maespati. Pagedhonganing carita Sang Prabu Harjuna Sasra nindakaken tapa brata ing tengahing Samudra Laya kanthi triwikrama dadya yaksa sak gunung Gengira. Satemah banyuning samudra ambaludak nganti ngelepi Praja Ngalengka, geger Praja Ngalengka. Banjir. Sasara Maruta Pawana Bana Maragana Samirana lan Warayang Panca Bayu wisikan pagulingan lima Marica wonten mendika Jawa sinuwun iki kok padha geger iki ana apa kemareng mentur sinuwun menika negari Ngalengka kapandhuk ing banjir bandang toyaning samudra ambalutak ngantos anglepi pinten-pinten dusun kathah warga Ngalengka karang pradesan sami ngungsi gesang sinuwun. Lho wah lah kok nganti bisa kaya mangkono kuwi dadi banjir bandang iki piye apa kira-kira akeh alas kang gundul apa akeh kawulaku kang padha ngguwang regetan map sing ora mapan gone nganti manani dadi banjir. Nyuwun pangapunten sejatosipun nadyan kathah kalas ingkang gundul namung pranyata mboten ngantos manani banjir bandang. Manut pawarta ingkang kula tampi ingkang jalari banjir bandang saking trekahipun Narendra Maespati Prabu Arjuna Sasra ingkang samangke tapa brata kanthi triwikrama satemah toya samudra mbludak dados banjir. Wah yen ngono Ratu Maespati sing jalari Ngalengka banjir tak ora arek Maespati. Iki ana Narendra tumeka Praja Maespati. Kowe Semrata Ngalengka Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwana-raja. Balik kowe sapa? Patih Surantani. Anggepe apa? Harjuna Sasra ngungasake marang kasetene. Dheweke tapa brata kanthi triwikrama nganti gawe bludak banyune segara ngelepi Praja Ngalengka. Ayo yen nganti Arjuna Sasra tumungkul marang Prabu Dasamuka tak ora arek Maespati. Aku ora ketandangani.
bablir kinetap Jojo bang mawi ngawangis duduh karepe dhewe Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka wani jarak gawe dak-dakning pasulayan hei ngaku kowe sapa Patih Maespati aku Patih Suwanda ayo tok bacot ing nggonmu Mbabi Wuta tumindakmu gawe Raja Pati ana Maespati ing kene marganing pati wah mbok ora idep anggep ya apa Prabu Arjuna Sasana tapa Bratana Samudra nganti ngelepi daratan Ngalengka aku ora trimo ayo kandha karo Sijen Arjuna Sasana kon jugar ngene apa kon maju rene kok kowe getihe aja dadak langap lakuwaton ngucap Patih Suwanda ora wegah tanding kelawan Batang wah kokop getihmu parek Datang karoso nggenira perang campuh Prabu Dasamuka miwah Patih Suwanda wis sapta hari suwene wis 7 dina suwene padha jakit padha rusane ora mung namun dangu nggenira Bandayuda awit padha-padha oleh duweni kasekten linangkung mila danguning dangu nggenira Bandayuda sami ketingal sayah awet datang Nambutaya risang kekalih sakala ngalumpuk tanpa daya Prabu Rahwana dalah Raden Sumantri sacelak ing papaning sami Bandayuda ana sumur kang kinclong toyane saka ampuhe Sang Patih Suwanda kumlawe astanira ponang sumur dadak sakala guling satemah toya sumur hambaleber mulat Sang Rahwana duping muningani toya sumur hambaleber ya lumayu munjuk ngurumiyini satemah pulih bayu wanggane Sang Rahwana Patih Suwanda dawah kantun dia nyaketi sumur arsa hangunjuk toyaning sumur mulih pulih bayu otote Sang Patih Suwanda
Satman guyu lakak-lakak sarah Wanaraja. Bayu ototku. Ayo. Suwanda kowe ngejak pirang dina. Ora lega tanding karo bathangmu. Kowe kondang Kanjeng langit kalap-kalap katon. Sri kintanging sang maweh kandrung. Akange mantri. Aku adimu Sukasrana ora jeneng aku bakal males hukum. Aku ora arep males marang patiku nalika semana niki wis teka titi wanci aku mapak lawan sira Kakang Sumantri. Mula sing gedhe pangapuramu Kakang. Adimu aku Kumaraku bakal mlebu ana siunge Prabu Dasamuka Kinaryasrana. Aku methuk kowe ya Kakang. Aku tresna kowe Kakang Sumantri. Kang mangkono sira karo aku bisa bebarengan munggah ana swarga loka ya Kakang Sumantri. Prabu Dasamuka ngulingani Patih Suwanda Ki Bambang Sumantri berangkangan arsa nyaketi sumur sigra sinaur siunge Sang Dasamuka jangganing Raden Sumantri. Datan sora niku wis dadi pestine awet Bambang Sukasarana kang wis mapan ana siunge Prabu Dasamuka. Satemah Raden Sumantri pejah kapisana dadya geger Sapraja Maespati.
mo nang ndi Mas mati geger gegere ning apa ayo to nang ndi ayo ning apa apalane wong kuwi to lho Raden Patih Suwanda gugur awit saka pangamuking Prabu Dasamuka saka ngaleng kok wadya Maespati mawut yen aku karo kowe ora matur sinuwun Prabu Arjuna Sasra arep dadi apa lah ning endi ning tengah segara ayo kesuwes tak gendong ning ndang rono lho aku ora iso nglangi sing topo ning tengah segara ayo ora apa-apa gek mlaku aku wedi nek dicokot iwak terik lho iwak terik kok nyokot ora eneng ngono wae ning iwak terik iki nek ra sampean njur sapa engko nek aku nyemplung segara kalap engko sampean kelangan aku getun ora ya apa sampeyan dadak nglangi iki ngopo Sang Hyang Ismaya bisa mabur kok nglangi ya tak cedhane bagagag ugag hemel-hemel sadulita lae sinuwun Prabu Arjuna Sasra sampun ngantos kater manggenipun tapa brata negari Maespati geger mawut awit saking pangamuking Narendra ngalengka Prabu Dasamuka sinuwun kathah wadyabala sentana ingkang sami kapaguting pupuh mboten wonten ingkang saged amapaki kridhaning Prabu Rahwana sinuwun Arjuna Sasra wungu sinuwun kepareng wungu menawi paduka mboten enggal wungu saking Nendra badhe dados menapa negari Maespati awit ingkang dados agul-aguling senopati inggih abdi paduka Raden Patih Suwanda sampun gugur ing madyaning Rananggana dening Prabu Dasamuka sinuwun Sumantri
alus manis mawe kung sembata geng atetep mondorangkung aku repan dadya pantes malatkung iki ana Narendra Yaksa kang lumebu ana madyaning Taman Praja Maespati. Ya. Wah. Rasaku pancen wis lega. Ning durung tembus kanthi tumekaning jejantungku. Nadyan wis puluhan wadyabala Maespati tumekaning lampus. Yen aku durung bisa mboyong marang Dewi Citrawati, tegese aku durung dianggep menang. Wanuhna. Aku iki Narendra Ngalengka Prabu Dasamuka, ya Prabu Rahwana. Hoe. Citrawati. Wektu iki Praja Maespati wis bedah saka tanganku. Akeh para sentana kang padha prapting lena. Klebu Patih Suwanda. Wis bisa tak sirnake Citrawati. Wektu iki ora ana kang iso ngayomi kowe. Mula manuta tak boyong marang Praja Ngalengka, tak mulyake uripmu Prabu Rahwana. Tinimbang aku tok boyong marang Praja Ngalengka, alung tak entengke patiku Prabu Rahwana. Satelek wong wedok arep dimulyake malah ngentengke pati bola-bali derajat kere. Praja Maespati kelakon tak bedah mung kari gondol kaya ngene kok sida murcut. Sok tak becaci. Wis mbok raidep ora arek Maespati. Semar kula jebul negara iki udi ora arek Dasamuka. Mboten namung menika. Kula mireng tembang rawat-rawat kalebet garwa Dewi Citrawati suduk salira. Awet piyambakipun badhe dipun gonjak kaliyan Prabu Rahwana. Oh, garwaku wong manis. Kowe ndisi aku Patih Suwanda, gedhe labuhmu tak belani. Soy Prabu Arjuna Sasra, aja perjure cilik-cilik sing tok tandingi. Aku hayala margane patimu glundhungi memet kowe.
Ratu Ngalengka. Iki ana pendhita wis ngumara mrepeki jeneng ingsun. Inggih katepang kula menika eyangipun wayah kula pun Dasamuka saking Resi Wisrawa. Dene nami kula pun Resi Pulaska sinuwun. Ana apa Resi Pulaska? Sira mrepeki kelawan jeneng ingsun. Waleh-waleh menapa? Mugi paduka kastu paring pangapura dhateng wayah kula pun Dasamuka sinuwun. Nadyan kula ngertos awit paduka mboten nrimakaken dhateng sedanipun Nayaka miwah Keng Garwa. Inggih awit saking trekahipun wayah kula Dasamuka. Namung kula ngertos bilih wayah kula sampun ngaken nilepat. Sinuwun monggo paduka titis Sang Hyang Sumandewa ingkang menang andum kabagyan. Jar Gusti Kang nyipta loka kemawon paring pangapura. Prabar Sunasasura, aku njung ngapura. Aku njung ngapura, aku luwarana, aku tobat. Ya, para si Pulaska, aku bakal ngluwari Dasamuka. Lan yen wis tak apura kabeh keluputane ya mung yen nganti dheweke mbaleni. Aja takon dosa kelakon tak gawe wirang Prabu Dasamuka. Kula minangka dados paseksen sinuwun. Kene aku mung njaluk ngapura wis diluwari. Ratu nyiksa kok mung kaya ngono ora bakal aku wedi. Hei, Brahula pengung. Brahula goblok. Ratu Maespati. Prabar Junasasra. Kene kaya wedi karo kekuatan Dasamuka. Sawangi lho, bucik wae kulitku ora. Pancen kowe ora ampuh. Kowe pancen ora ampuh mung menang gedhemu. Ya, mung kari ngenteni lenane wae. Yen wis lena aja takon dosa tak ora arek. Maespati. Wah! Pancen kowe ora kena digawe becik. Dasamuka. Ayo sumbarmu petak maciya-ciya. Kaya kang dadi kandhaku mau ngarep yen nganti kowe isih nyumbari Arjunasasra, tak gawe sasra wirang uripmu. Kelakon tak ceklek tanganmu kanggo pertanda. Dadi wirang selawasmu urip Dasamuka.
mangke to sinuwun menapa darunaning penggalih dene paduka sinuwun amala gantang dhateng wayah kula Rahwana Resi Pulasta kaya kanggo stok sumurupi putu Mudasamuka nyengenges marang nyecenges marang Prabu Arjuna Sasara dikira aku ngingrim nyawang kekuataning Dasamuka waduh sinuwun wah piye to ngger wis njaluk pangapura pun yang uga wis njalukake pangapura nadyan kowe ora nyumurupi marang lakuku namung wayah kula sampun ngunduh wahing pendamel sinuwun tanganipun kering sampun cacat awit saking pokalipun piyambak monggo keparenga paduka paring pangaksami sinuwun iya aku gelem ngluwari Dasamuka ning kudu ana pitukane inggih sedaya kepareng hanekseni sedaya nayaka dalah garwa paduka menika seda karana saking wayah kula Dasamuka mugi wonten keparengipun mbok menawi Gusti ngudaneni kula badhe mangsulaken supados garwa paduka dalah nayaka paduka saged wangsul gesang malih apa kena tak gugu kandhamu Resi Pulasta monggo kepareng nekseni saha kula suwun pambiyantu donga pamuji mulih kasembadan sedya kula sinuwun sedaket sautuku nganutupi baban hawa sangari Sang Resi Pulasta ana swara tanrinungu ana wujud ora kadulu mantenging cipta muh nyuwun sih wilasaning pangeran muga kasembadan ngenira badhe amangsulaken gesang para nayaka ingkang gugur dereng winanci miwah Dewi Citrawati sakala katarimah kang dadi pamintane para nayaka kang seda dereng winanci ketingal sami wangsul gesang malih kalebet Patih Surata Prabu Adipati Kalingga Prana Kalingga Pati miwah Dewi Citrawati gregah kaya Wunendra sinuwun awit pangestu paduka kula sampun mujudaken janji kula gesangaken para nayaka paduka ingkang dereng titiwanci dumugining seda mila sinuwun kula nyuwun pamit saha kula nyuwun paduka kersa paring pangapura dhateng wayah kula pun Dasamuka ingkang rambah kaping kalih sinuwun paring kula nyuwun pamit ya seksenana sakbalimu Resi Pulasta Dasamuka tak balang barat karben bali marang negara Ngalengka Sinudarsana lelabuhanipun Raden Patih Suwanda inggih Bambang Sumantri nadyanto para nayaka negari Maespati tasih wonten ingkang wangsul gesang malih inggih awit piyambakipun pejah ingkang dereng winanci benten kaliyan Raden Sumantri ingkang sampun tumapak ing janji sinuwun iya Kakang Semar yen to pancen mengkono kahananing Patih Suwanda ingsun lila lair batin inggih menika dadosa patuladan tumrap para baraya agung Inuswantara tetep teguh ngandhemi dhateng prasetyaning prajurit mugi kathah sumantri ngegesang wonten negari kita ingkang kita tresnani satemah dados sarana wangsul tata titi tentrem kerta raharja sinuwun iya aku nekseni
Kula pun Semar sak kanca ngaye wajib ngurmasi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk dhateng para pamriksa lumantar live streaming SBA, KAS FC, dulure BG, WMC, DG Channel, DLI. Pun Semar nyuwun gunge samudra pangaksami. Kula ugi ngaturaken panuwun dhateng kadang kula ingkang mapan wonten Timur Tengah. Bapak Yas sak kulawarga ingkang sampun nderek nguri-uri kabudayan inggih menika wujud tarima kasih kula dhateng Bapak Yas kanthi ngawontenaken pagelaran dalu menika sinuwun pungkasane ngatur monggo kula kanthi sesanti Suradira Jayani Kangret suwuh brasta tekaping ulah Darmastuti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.